utawi hadis kang 11 di dalam kita menjaga sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku an Abi Sa'idin, dan riwayatnya saking Abu Sa'id, Abdullah bin Mughaffal, yakni Abdullah bin Mughaffal, yakni apa Abu Sa'id Abdullah bin Mughaffal. Radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga ngridani sinten Allah anhu terhadap nggih Sa'id Abu Sa'id Abdullah bin Mughaffal. Jadi ketika kita baca sahabat Nabi bilang radhiyallahu anhu, itu sebenarnya itu doa itu juga untuk kita sendiri. Mulanya orang ahli-ahli hadis itu luar biasa, mereka itu sebenarnya mendoakan Nabi, mendoakan sahabat nggih radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma nggih sallallahu alaihi wasallam, itu pada hakikatnya mendoakan dirinya sendiri. Mulanya mereka itu lebih hebat. Semakin orang banyak membaca hadis, semakin orang mendoakan orang lain, terutama orang-orang soleh kita doakan, itu kita juga mendapatkan doa itu nggih, sama nggih. Kembali kepada dirinya sendiri. Jadi doa itu sama, ilmu juga seperti itu. Sampai pelit ilmu, sampai ilmu nggak akan tambah, sama saja dengan harta. Sampai pelit harta juga tidak bertambah. Terutama barokah harta, nggak harus banyaknya. Barokah ilmu juga seperti itu, nggak harus banyaknya. Kadang barokah ilmunya akeh, kadang gladirah ilmunya sidik, kadang malah barokah kan ngoten. Jadi ketika kita tidak pelit ilmu, tidak pelit harta, nggih, itu nanti akan bertambah, baik bertambah bisa jadi bertambah berupa banyaknya, atau bertambah berupa barokahnya kan ngoten. Jadi radhiyallahu anhu, mulai sering-sering baca hadis, sering-sering ketika nyebut nama Nabi kita bersolawat nih. Solawat balasannya malah akeh nggih. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra. Wong sing selawat ning gone aku yakni Nabi satu selawat, Allah bersolawat kepada orang tersebut 10 kali. Jadi kala ngendika sinten Abu Sa'id yakni Abdullah bin Mughaffal. Naha mencegah nggih, melarang sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi nggih, saking balangake krikil, ngantem nganggo krikil. Jadi khadzaf itu menurut Ibnu Hajar ngantem nganggo krikil, nganggo tangan lah intinya dijelaskan nganggo apa ibu jari mbek jari telunjuk utawa ibu jari mbek jari tengah. Intinya yang balang nganggo krikil. Utawa bisa juga diartikan apa melemparkan kerikil dengan ketepil. Mulane ngetepil manuk berburu dengan ketepil itu sebenarnya haram. Haramnya bukan karena yang kemarin juga kan di antara ulama juga, di antara ustadz juga ada yang mengatakan haramnya ketepil itu karena dulu itu ide daripada setan ya. Yakni setan ketika melempar Nabi siapa? Nabi Ibrahim ning api gak iso mergo apine saking gedene. Apa nguncalno gak iso akhirnya nggawe ide semacam ketepil lah ini dibandilno. Nah, tapi bukan karena itu sebenarnya haramnya juga, sebenarnya haramnya karena hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok alasannya wonten ngeten mriki. Jadi ojo dolanan ketepil. Ya ku dolanane wong desa kabeh kenal lho, cilikanku juga dolanan ketepil. Mulane wong tuwa biyen ya wis ana sing ngarani sing ngaramno. Cuma mereka kan enggak tegas maksudnya membende terus kan enggak tegas. Tapi aku juga dari dulu sudah dengar bahwa ada ulama yang meram kiai sing ngaram yo karena ada hadis sebenarnya. Cuma mereka kan dulu mungkin medsos gak patek urung patek ono nggih. YouTube ya urung patek ono jadi sehingga penyampaian itu lambat nggih. Belentengan nggih. Nggih kula nggih. Ya ikutan cuma ini Ibnu Hajar gak ngarani sing model ngarani ngantem nganggo tangan nggih. Ya, tapi itu memang kita dalam rangka hati-hati ya karena umumnya itu mengartikan itu ketepil nggih. Jadi khadzaf itu umumnya mengartikan ketepil, kita ambil saja ketepil saja sehingga kita berhati-hati jangan main ketepil nggih. Jadi naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu hadisnya sahih nggih. Naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Anil khadfi saking balangake krikil. Wa qala lan ngendika sinten Nabi innahu satemene khadzaf yakni balang nganggo krikil. Iku layak turu ora bisa mateni apa khadzaf mau as-saida ing buruan. Jadi gak kena dienggo berburu.
Walayat kaulan ora nyatoni utawa ora iso merangi utawa menghalau nggih. Menghalau apa khodah mau al adwa ing musuh gak kena dienggo menghalau musuh. Mulane wong demo menghalau polisi nganggo watu yo nganggur. Ya. Iku memang gak bisa untuk menghalau musuh, ndak bisa dia iku. Mokor kanggone wong muring-muring tok, nggih. Dadi gak bisa iku. Nek wong demo-demo ngantem mbek blayu. Ora malah mbek maju ngono lho. Ya iku masuk juga, masuk kategori iku. Iku ora ngalah-ngalahno musuh. Wa innahu lan satemene khadzaf iku yakfa'u nggih. Apa iku yakfa'u nyoplok utawa nyatoni apa khadzaf mau alaena ing moto nek kena moto iso picek nggih. Wa yaksiru lan mecah apa khadzaf mau asina ing untu muttafaqun alaih hadise rawahu Bukhari Muslim. Maksude ngene lho. Kok sampean gak oleh berburu nganggo ketepil, iku mergo nek kena manuk kena sikile paling mokor puklek tok terus akhirnya sengsara, kan menyakiti. Dia iso mibir saya ucul gak ngarah kena dia tersakiti. Nek iso iku berburu dengan sesuatu yang benar-benar mematikan, misalnya nganggo panah. Kan mematikan kan ngono. Ya. Nah nek mokor kena matane terus akhirnya picek kan ya sakno to ya hidup picek terusan kan. Kan intine engko akhirnya apa iku menyakiti makhluk yang lain. Jadi gak entuke di situ. Nah karena mungkin ada gak entuke di situ mulane nek gak tanggo anu kok ngono kan. Gak tanggo ngetepil manuk, nggih tanggo itis-itisan tok. Tapi dalam rangka hati-hati nek wis ana hadis yang melarang itu kita tidak usah bermain main nggih sebagaimana apa? Sebagaimana apa iku sesuatu nek wis haram iku dienggo permainan pun tidak boleh. Kaya dene misale sampean main remi. Mergo apa iku engko menjadi perantara nggih, perantara kepada masuk pada larangan nggih. Jadi misale perantara ning gone zina gedhe iku dadi jenenge zina cilik, perantara ning gone syirik akbar, syirik asghar kan ngoten. Perantara ning gone apa kemurtatan nggih iku juga dosa nggih. Misale kemarin aku pernah mengatakan bahwa berhukum kepada hukum Allah iku hukum dasarnya nggih, berhukum selain Allah nggih, berhukum dengan hukum selain Allah iku hukum dasare sebenere syirik asghar. Kenapa syirik asghar? Karena apa? Karena perantara menuju syirik akbar. Jadi nek sampean berhukum dengan hukum selain hukum Allah, terusan sampean akhirnya suatu saat bisa jadi meyakini bahwa hukum itulah yang pas, yang terbaik untuk kita. Jika sampai meyakini hukum itu yang terbaik untuk kita, padahal tidak ada di Al-Quran dan Sunnah, bahkan melanggar Al-Quran dan Sunnah, maka menjadi syirik akbar. Nek meyakini lagi, meyakini nek hukum itu yang bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah sampean yakini sebagai yang terbaik nggih, yakni luwih apik kuwi timbang karo Al-Qur'an dan Sunnah, sampean dadi syirik akbar. Nek sampean hanya terpaksa saja tidak meyakini, ya wis umume wong ngene piye neh. Nah, iku masuke ning gone syirik asghar. Karena apa? Menjadi perantara menuju syirik akbar kan ngoten. Jadi perantara menuju syirik akbar itu syirik asghar atau paling tidak minimal berdosa. Ya. Di perantara itu juga penting. Kadang-kadang meskipun perantara kadang-kadang tidak menjadi nggih. Mulane kaya mbangun kuburan sing diharamno iku nggih, sing diharamno haram kan bangun kuburan nggih. Nah Rasulullah yujassul qabru nika nggih, Rasulullah melarang membangun kuburan nggih, wajubna alaihi nggih, mengapur membangun ayo kadale duduk di atas kuburan. Nah misalnya membangun kuburan iku masuk kategorine apa? Bisa masuk syirik asghar karena apa? Perantara menuju syirik akbar. Nek kuburan wis bangun terus mbok memori terus mbok sakralno meskipun sampean gak nyembah ning kono, gak njaluk ning kono, tapi iku menjadi perantara kanggo syirik akbar. Dadi membuat bangunan kuburan sing apa jenenge? Sing sakral ngono iku masuk kategori dosa atau masuk kategori syirik asghar. Gak main-main, mulane aja dibangun. Ya. Hanya sekedar izin juga haram karena neng kono menambahi saja tidak boleh. Tapi daerah kene kan rata-rata. Ya, nggih. Haram tetap haram nggih. Bahkan wis tak terangno ning Fathul Qorib juga ada nggih. Dadi nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyujazal qabru wa ayyukada alaihi wa ayyubna alaihi ayyuzada alaihi menambahinya ayyuktaba alaihi. Jadi menambahi kuburan utawa nulis kuburan. Bahkan menambahinya tanpa kijing. Sampean tambahi golekno wedi kon njaba. Bu tambahi ben tunuk ben ketara iku juga sudah tidak boleh.
menambahi saja, belum mengkijing gitu. Jadi ya tanahnya cukup di situ, sekitarnya situ saja, selesai nggih. Kecuali nek kena bencana untuk meratakan kembali beda nggih. Iku jenenge ada udzur nggih. Longsor kena bencana untuk menambah itu beda nanti. Jadi hukum dasarnya tidak boleh nggih. Jadi itulah. Jadi alasannya diantaranya karena apa mang? Karena hanya akan menyakiti saja, ya, tidak membunuh buruan. Ya. Cuma khodaf ini, ya, khodaf ini dulu pernah dipakai di cerita Israiliyat itu dipakai oleh Nabi Daud, ya. Nanti pirang, gitu, nanti pirang, ya. Di cerita Israiliyat khodaf yakni ketepil itu nanti dipakai Nabi Daud melawan siapa? Tolut, melawan Jalut, lerong, ya. Tolut kan rojone kan, ya. Nah, itu ning surat Al-Baqarah niku ayat 100 ayat berapa ya 247 nek mboten klenten. Kalian Nah, antara 246 47 itu masalah Tolut mbek Jalut. Jadi dulu Bani Israel itu juga begitu nggih. Mereka setelah ditinggal Nabi Musa dan Nabi Harun nggih, dalam waktu yang lama mereka juga berbuat bid'ah nggih, seperti ditinggalnya Nabi Muhammad SAW. Ketika mereka berbuat bid'ah, akhirnya mereka apa? Mereka dikalahkan oleh musuh, bercerai-berai. Mulanya umat Islam bercerai-berai karena sebenarnya juga berbuat bid'ah. Ya akhirnya Bani Israel bercerai-berai sehingga apa? Sehingga Palestina direbut oleh orang lain, yakni dikuasai oleh Jalut. Jadi Palestina dikuasai oleh Jalut, sehingga orang-orang Bani Israel berdoa ingin mendapatkan nabi yang dijadikan untuk sebagai petunjuk. Akhirnya lahirlah nabi jenenge Sam'un, yakni Samson cara ning gone ya. Sam'un, lahirlah Nabi Sam'un. Terus Bani Israel njaluk ning gone Nabi Sam'un iki njaluk diangkat seorang raja kan ngono. Njaluk diangkat seorang raja kan, akhirnya diangkat sapa? Tolut. Tolut itu seorang yang berilmu tapi dari kalangan orang miskin. Mereka sebenarnya nggak terima orang Bani Israel itu rojo mestinya kan wongnya Yusugeh keturunan rojo juga kan ngono. Nah, akhirnya ketika nggak terima moga biyen mulai setelah Nabi Musa nggih, mbek Nabi Harun, orang yang menjadi raja itu harus mempunyai sing jenenge apa? Tabut. Nggih, tabut itu peti, kotak peti sing ning kono ana isine peninggalan Nabi Harun mbek Nabi Musa, ana jubahe Nabi Harun Nabi Musa, ana tongkate Nabi Harun Nabi Musa. Ning kono ning Al-Qur'an dijelasno ana sakinah ambekan peninggalane Nabi Harun Nabi Musa. Sakinah ning kono sakral iku. Jadi sakinah ning kono iku ana ning kono diceritakno ning tafsir Ibnu Katsir iku sakral isine. Sakinah ning kono termasuk kenek dienggo ngadili di antara orang yang bertengkar. Jadi ning gone Talut iku ning gone Tabut iku ketika ana Bani Israil bertengkar iku iso menghakimi ning Tabut, ada suara dari kotak Tabut itu. Jadi ning kono ono semacam yang ngarani ruh yang diciptakan oleh Allah untuk sebagai mukjizat dari para nabi dulu, yakni untuk menghakimi Bani Israel. Ndi sing salah, ndi sing bener, metu suarane ning kono. Ambek sing kedua, riwayat yang lain itu bahwa di situ ada semacam kepala kucing ning jero niku. Dan ning kono iku ketika perang, ketika kira-kira menang, kucing itu berbunyi. Nah, iki kira-kira menang, semangat perang. Dadi sing nggawa kotak iki dadi raja. Gak ono sing iso merke nyekel kotak iku nek gak raja. Cara ge biyen anu lho, keris cara raja kan ono kerise ya. Oke, angger sing marisi keris iku dadi raja sebagai simbol dia raja. Simbol nih. Iya, angger pusaka sebagai simbol dia raja. Ngono iku wis ono adate mulai zaman Nabi Musa, Nabi Harun. Nah, itu diceritakan di dalam tafsir Ibnu Katsir. Sakral-sakral itu ono. Cuma itu sebagai mukjizat dari para nabi, ojo ditiru-tiru. Ya tunggale iku jubahe Nabi Yusuf dikekno ning gone Nabi Yakub. Nabi Yakub langsung bisa melihat kembali. Iku mukjizate Nabi Yusuf kan ono. Ojo dikias-kiasno lah kok kena klambimu. Kejeron kiase kok. Kejeron ngono lho. Ya ada memang cerita itu, dan cerita-cerita seperti itu akhirnya itulah yang diambil dalil untuk mereka membuat jimat ngono lho. Jimat apa di asma'i iku di antara mereka yang mengambil dalil seperti itu. Ya wis gak usah manut-manut kono lah kadoan. Tapi ada cerita itu memang termasuk di tafsir Ibnu Katsir, luar biasa itu. Nah, akhirnya ketika Jalut nggih diangkat jadi
apa iku ketika Talut diangkat dadi raja nggih, akhire mengumandangkan perang melawan Jalut kan. Akhire apa? Akhire diantara sing dijak perang iku anak-anak muda sing utawa sing lajang intine sing gak berkeluarga. Ben apa ben fokus perang gak mikir kebutuhan rumah tangga, gak mikir keluarga ning omah. Dadi sing dijak sing cah nganggur-nganggur sing gak ndek bojo, gak ninggal anak, gak ninggal keluarga. Ben kendel perange, gak mikir golek penggawe golek apa jenenge nafkah kan. Akhirnya ada seseorang di situ nggih, seorang Bani Israil juga ndek anak telu dibudalno. Ya 2 orang kakak, 1 adik. Adike iki Nabi Daud. Iku ditugasno bapake sebenarnya gak oleh melok perang. Daud iku kongkon nglayani kakake, ngene kakake ketelak kon kek ngombe, kakake kan kon ngrumat kakake kan. Akhirnya di medan perang pun akhirnya ikut perang, dia membawa ketepil ning gone cerita Israiliyat. Jadi Jalut itu sakti cara saiki ngono. Terus akhirnya apa iku perang nggih. Akhirnya apa iku Talut mengumumkan siapa yang kan perang tanding biyen kan sifatnya perang tanding, Pak. Jadi perang tanding nek kepolone kalah iku pasukannya minder kan ngono. Rata-rata mulai sejak zaman Nabi Muhammad kan juga ngono anggere perang ono perang tanding, anggere kalah wis minder dhisik, anggere jagone kalah kan minder. Kan iku akhirnya apa iku Talut iku ngkei pengumuman sapa sing iso nggih ngalahno Jalut tak angkat dadi mantu. Jadi dia wong biasa, Daud iku akhirnya dadi anak mantune raja ngono. Mulane Nabi Daud dadi raja, terus Nabi Sulaiman yo dadi raja, anake Nabi Daud. Jadi wis marisi kerajaane Nabi Daud, Nabi Sulaiman niku. Akhirnya nek di Al-Qur'an sendiri gak dicerita Israiliyat, gak diterangno piye ngalahnone nggih. Tapi nek cerita Israiliyat nggih, jadi ulama-ulama tetap menceritakan gitu cerita Israiliyat. Jadi cerita Israiliyat ini diceritakan bahwa kalahe diketepil. Diketepil pas kena antara 2 mata kene. Langsung tiba. Wallahu alam, tapi ya wallahu alam kebenarannya riwayat itu, tapi dari cerita Israiliyat seperti itu. Tapi keterangan yang sahih nggih, tapi itu juga diceritakan di Ibnu Katsir nggih. Tapi nek Al-Qur'an gak diterangno jenengan baca mungkin enten niku ceritane niku, termasuk tabut bareng niku enten ceritane tenggone surat Al-Baqarah sekitar ayat 246 47 48 mboten kelentu. Nggih. Ya, iku termasuk ketepil nggih. Mergo iki mang bahasa ketepil nggih. Termasuk sing dienggo Nabi Daud nggih. Dan seandainya benar ketepil pada zaman Nabi Daud dibolehkan, berarti karena agama Nabi Muhammad itu apa penyempurna, berarti disempurnakan menjadi haram kan ngoten nggih. Nah, mergo apa? Ora kena anut syariate Nabi Daud sing oleh nganggo ketepil. Kita anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ojo dalile ojo Nabi Daud tunggale dalile sembarangan nganggo Nabi Khidir ngoten niku lho. Mboten pareng. Kan mergo syariat kita wis syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya Nabi Khidir hidup pun nanti mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Jadi meskipun zaman-zaman dulu ada, ternyata zaman kita diharamkan, ya memang sudah menjadi haram karena sekarang agama yang sempurna kan ngoten nggih. Terus wa fi riwayatin lan ing dalam liwat liyane anna qoriban nggih. Utawi riwayat ngeten. Anna qoriban sak temene nggih. Kerabat dekat Libni Mughafal, kedua Ibnu Mughafal, yakni kerabat dekatnya Abu Sa'id mau nggih. Iku khodafa nggih, balang krikil nggih. Sapa kerabate Abu Sa'id mau? Fanaha mongko nyegah sapa Abu Sa'id, waqala lan ngendika nyegah sapa Abu Sa'id hu ing kerabate mau nggih, kerabat sing main khodaf mau. Qala matur sapa Abu Sa'id, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha mencegah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadfi saking khodaf. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi annaha innaha sak temene khodaf nggih iku latasidu nggih ora bisa berburu apa khodaf soedan ing buruan, yakni ra iso ngolehno buruan. Suma ada mongko nuli bali sapa qarib mang kerabat dekate Ibnu Ghafal yakni Abu Sa'id nggih. Ing khodab balik ngantem krikil neh main ketepil neh. Faqala mongko matur sinten. Dadi engko ora ketepil tok lho ya, bandil nek cara biyen ya, bandil
Nggih Pak ya. Tunggu pari nganggo bandil anu. Ya wis mbuh piye jan ning nggone hadise ngono terus piye jalan. Kerikil sing dianu ya. Iya, lah piye? Kan semacam iku kan? Heeh, semacam iku. Mulane Ibnu Hajar yang ngarani nganggo tangan bereng. Kan ngono. Dadi ulama ana sing ngarani tangan, ana sing ngarani bandilan. Mulane ning critane Nabi Daud ana sing gak ketepil biasa. Dadi dia memutar-mutar kerikil iku terus dilempar, berarti kan bandilan. Kan ngoten. Dadi bisa ketepil, bisa bandilan, bisa pakai tangan kan ngoten. Ulama banyak berpendapat dalam hal itu ya. Tujuannya pari kan tujuannya apa Pak? Gurah. Gurah man. Tapi nek kena engko nang kan ya mbuh aku ora iso ngarani. Wong tunggu pari. Sing jelas yang gak kena nggo berburu. Nek iku ngurak manuk mbuh lah. Sampeyan istihad dhewe mengko istihad nggih, istihad iku nek salah tetep gak berdosa nggih. Engko ning gone kene ana masalah kesalahan. Dadi wong nek berbuat salah iku sesuatu yang tidak disengaja lho, Pak. Jadi kesalahan ya. Jadi kesalahan itu adalah sesuatu yang tidak sengaja. Jadi sesuatu yang tidak sengaja rumangsane bener ternyata salah itu disepuro karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi rumangsane bener ternyata salah iku ada udzur nggih. Mungkin enten teng mriki nggih. Bab wajib mengikuti hukum Allah Subhanahu wa taala. Yo nek didudut nek dudutan pari bareng ngono kok enggak harus melempar kan. Solusi pasti ada kok dudutan pari utawa saiki dikeki jaring. Nah, dikeki jaring malah rasah nunggoki iso kanggo ping 2 ping 3 nggih. Ya aku duwe Pak Lek iku pakai jaring. Jadi ternyata terus nggih simpun praktek enak nganggo jaring timbang karo mbayari wong tunggu. Akeh entek mbayari wong tunggu mbek nganggo jaring. Jadi mbayari wong tunggu sak musim ditukono jaring wis oleh, jaringe kena dienggo 3 musim. Ya. Kan ana solusi luar biasa. Timbang nunggu nggih. Oh iya nyata enggak berburu, tapi nek dalam rangka kan ngenten dalam rangka berhati-hati gak usah membantah. Nanti ono ning kono. Jadi termasuk apa iku ono engko ning kene. Lempung kok gak watu berarti. Gak kene. Enggak. Engko anu ya. Jadi engko enten malih nggih mengen. Enten masalah ijtihad iku nggih, masalah ijtihad nggih. Terus summa ada mongko nuli baleni sapa kerabate Ibnu Mughaffal mau yakni Abu Sa'id mau ing Khodab mau. Faqala mongko matur ngendika sapa Ibnu Mughaffal. Uhaditsu nggih critani sapa ingsun ka ing sira. Anna Rasulullah ing satemene Rasulullah sallam iku naha nyegah sinten Rasulullah anhu saking Khodab. Nggih, aku wis crita nggih, wis tak critani nek Rasulullah melarang dolanan Khodab nggih. Tsumma utta mongko nuli bali sira nggih. Tahdhifu nggih, hale balang krikil sira yani ahli berbuat Khodab sira, main Khodab sira. La ukallimu nggih, ora bakal ngomong sapa ingsun ka ing sira abadan ing dalem salawase. Gara-gara iku gak dijak omong salawase. Itu karena apa? Karena sahabat ini sangat menghormati sabdane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi sahabat ini dia berpengaruh di keluarga tersebut. Ojo sampean gak berpengaruh, sampean gak tak jak omong kowe. Yo malah kacau ora sido dakwah. Kan dulu keadaan kan orang berpengaruh boleh dia mentahdir. Nggih. Misalnya sampean seorang tokoh di dalam keluarga itu seorang berpengaruh, terpandang terus ternyata ana sing bantah tentang Al-Quran atau hadis sampean tahdir ben dhek jera niku boleh nek sampean berpengaruh, tapi nek sampean wong biasa wae nahdir nganggur ana apa-apa lah gagas kan ngono wong malah. Jadi gak ono paedahe nahdir pun kudu didelok-delok apakah ono paedahe napa mboten. Nek gak ono paedahe yo aja, meskipun orang berbuat dosa lah aja mbok tahdir, pereki dinasehati dengan baik. Ono ilmune, ora sembarangan pokoke angger gak cocok mbek sunah hadis tak satru bar ya. Ras itu dakwah sampean kan ngono. Ndelok keadaan kan iki kan posisinya sahabat. Dihormati, dia berilmu ya, di keluarga tersebut sehingga seandainya dia mentahdir itu masuk kan ngoten. Nggih, mentahdir itu masuk.
Ya kadang-kadang sing kenal sunah nyarani apa sithik, aku mau ngomong mbek kowe saiki oh, tiro-tiro ulama gede ngene iki sing berpengaruh aja tiro. Nek sampean ndek pengaruh oleh tiro. Tiro-tiro gak kelase aja ngono nggih. Ora sida dakwah. Nah itu juga terjadi juga apa itu Abdullah bin Umar nggih, Ibnu Umar nggih. Ibnu Umar itu mempunyai anak namanya Bilal, salah seorang anaknya Bilal. Nah, padahal ada hadis Rasulullah, janganlah kalian melarang nggih wanita muslimah pergi ke masjid. Jadi Bilal itu dikandani bapake, ojo larang nggih wong Islam, wong wedok Islam iku budal ning masjid. Jarine Bilal, demi Allah, apa tak larang. Anaknya anu loh, Abdullah bin Umar loh. Akhirnya Abdullah bin Umar marah akhirnya anaknya sing jenenge Bilal itu disatru ngantek mati. Disatru ngantek mati gara-gara apa demi Allah aku pengen larang wong wedok budal ning masjid. Padahal Bilal iki ndek pendapat ngene atas dasar ijtihad bukan melawan hadis. Atas dasar ijtihad. Karena apa? Karena Ibunda Aisyah sendiri mengatakan bahwa seandainya Rasulullah masih hidup sekarang ini pada zaman Ibunda Aisyah masih hidup, niscaya Rasulullah akan melarang wanita pergi ke masjid. Karena apa? Karena wanita pada saat ditinggal Rasulullah itu mereka itu wis gak karu-karuan intine wis macake wis gak karuan dalam masjid kan ngono. Kan gak oleh. Wis engke-engke lah intine engke-engke kan ngono. Lah maksude Bilal iki ngono mergo wong wedok engke-engke tak pengen ning masjid kan ngono maksude. Kan istihad dedek nih. Jadi dia istihad seandainya Rasulullah hidup mungkin juga dilarang karena wong itu engke kan ngono. Iku wis zaman sahabat wis diarani wong itu engke apa dilarang ning masjid. Nek zaman saiki. Mulane saengke-engke zaman saiki sampean yo aja ngono, aja mbok larang ning masjid. Mergo apa? Menghormati hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ngono. Yo ning masjid tapi didakwahi nek ning masjid wong wedok aja nganggo wewangian sing semerbak. Ojo macak menor kan ngono. Dinasih oleh ning masjid gak dilarang tapi dinasehati kan ngono. Maka apa Rasulullah tidak melarang kok kita melarang dengan alasan ijtihad lah itu kita tetap enggak boleh. Enggak boleh. Lah ikulah termasuk sahabat apa itu Abdullah bin Mas'ud sampai nyatru anake gara-gara iku. Padahal iku ijtihad kan ngoten nggih. Oh gak melawan. Iya ge biyen zaman Rasulullah wong wedok khusus zaman saiki wong itu engke menggoda laki-laki kan ngono. Ya, budal wae rukoe dicangking rokan mini. Iya ta? Gak kudungan tok masjid rukoan. Lah nek mulane cara Abdullah bin Umar cara saiki ngono Abdullah bin Umar Bilal bin Abdullah bin Umar cara saiki ngono ora oleh nek masjid wong ngono potongane kan ngono. Mungguh Nabi seurip paling juga oleh kan ngono kan istihad. Tapi ternyata oleh Abdullah bin Umar tetap disatru dhek perkara gara-gara itu termasuk dianggap melawan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikulah mulane kita nek ning hadis sami'na wa ata'na wis gak usah kakean alasan ya wis lah daripada kita itu nanti terjebak lebih baik ditinggalkan sesuatu yang kita ragu kan.